Rasane isih Surabayan karemu iki ndek mben anakku wedok Ovalica ki ya nate gandeng piye bocah Surabaya ngremong. Masa? Iya. Tandak to ngremong wedok. Ayo diaturake mumpung rasane isih Surabaya ya, Pak. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, jula-juli utawi remong Surabaya. Yo.
duduk rek. Terima kasih. Tak, luar bagio. Baku kok mandek. Lah iki ngidum lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung ya segoro. Nggih. Sak jumlah wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling boten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden-sinden zaman sekarang niku boten namung iso nyindeni srepek, boten namung iso nyindeni ayak-ayak lan gending. Ini kenyataannya mempunyai potensi masing-masing, sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Iki nak kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora beda saiki tahu ana sing tahu bakso, tahu gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Kula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran, jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Dadi pamane penten bintang tamune njur, penonton bintang tamune kathah kula mboten satu umur tak tumut sanese. Aja ngono, mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Ning bagaimana kita, kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari. Kok iso dari? Sapa ki jenenge iki? Okfa. Okfa kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong ana ngene lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluyane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe ki batanging wit kae lho. Apa ki sing diarani panging wit? Panggih. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae, to batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan iku mapan wonten oyotipun. Nadyan to ndelik teng jero lemah, ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku nggih. Ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh, ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Boh, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili, nyibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Garing. Nggih wajan. Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah, mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake panjenengan akeh rezekine.
Amin ya. Nggih niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Sing jarene mah nek gareng ora udan buktine ya udan. Lho nek buktine diterangne ra. Wah. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhire dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus kowe yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Uki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. Nggih, bener nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara, penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto kita sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat langsung prambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat kemiri lah ngaten Mas Kare. Pak Kades ki prinsipe ki ana Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Leres. Dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna, tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah kuwi itu bermanfaat. Nggih, dawuh leres. Nggih. Gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan, satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan, dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana, akhirnya donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrapi para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul. Dan iki Rebuk iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah iki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan iki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung, udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati iki 4 huruf. MATI. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui, bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T iki sing kudu dicatet, kematian itu T, tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. Ini semua rahasia ilahi. Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandheli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan kletek bengek. Ah iya, akhirnya ora masuk angin. Ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya. Ning men saya tonjo ya tak
goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak nun sewu arang-arang yang gabung kalian Madangkara ning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah. Yen Piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki angger pun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoknya. Nggih. Nah, kene Nduk sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga. Mbak Tatin niki wau sing nembang spesial Mbak Trihastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Mergo panjenenganipun piyayi sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki kaya bebek goreng to. Iya. Sing Ayo bebek remes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khas bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khas? Bebek iki ngedongke sak gon-gon. Mloti bebek iki ngedongke sak gon-gon. Sapa? Sopo wae. Bebeke sak lek ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi lem ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna? Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, orane sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggal. Bapake. Bapake. Kok iso bapake le carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Ya pokoke kirim tak kirimi. Le ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Le ngirimi piye? Kirimi doa Wah, supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Oh, udah mesti. Tuh. Aku ngerti sih mbok kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki Apa bisa sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye cak iki deloken dalange kuwi yang mene kok wis ketok kathoke jero barang ki. Kowe iki aja ngawur. Iki batik kuwi lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge dayat iki ngono lho. kok tak kira nek Mula gen ora mletik geni ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah Lah iki larang lho wisan iki. Allah. Wong rokok lho kaya panitia. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku ora laras sotok. Ngene iki rokokane. apa iya ta lek delok. Beda. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Mbak Oktav. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica iki le hormat kari dhewe ngene ta. Iki padha karo nek nanggon aku jenenge Anggut. Oh, anggo. Anggut iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja kok. Iki gor ngandake. Ya ben percaya kiai kene ya ben percaya kaya apa. Aku Kuwi yo kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan Anggut. Lah nek Mbak aku yang teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Lek Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge? Oh, iso. Ayo suarane piye suarane? Suarane ya maktut ngono. Intutmu ora. Lah ya nek prakteke ya piye jenenge rebana karo Ayo. beduk
Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke Angguk iso. Aku ben ngerti, Enggak, ini ben nek ngerti. sesuk belajar sik wae. Ora Ora usah kowe aja didol to ngomong Yogone to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok Angguk menggo lho iso. Ayo. Wong megar ngandake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah anggo nuwun sewu bapak-bapak pun preso anggo. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo ngono ayo. Jare kowe juara Angguk sak kecamatan. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin. Nggih. Nggih kacamata ta. Nggih. Sampeyan yo tau ngono iki. Yo, temben nggih pas sik cilik ngono. Ah iya. Jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete ya. Yo ndak. Angguk kok ijo-ijo. Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah lah. Ngene lho. Kok isa-isane lho. Ayo, iku Angguk. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Iso. Kowe tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere kono lek muni. Ya wis. Para penonton Anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Tadi iki usul kok ora genah. Angguk kok iso cape gunung lagune iki. Tak kon nembang Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Yo, monggo. Sementing sing joget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki dulu. kok njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yune Tatin iki jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Tatini. Wah, nggih. Tatin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Malah kapal. Kagak ana. Tahu nek Titanic sesudah. Ayo dong. Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe uyo Tresnawati digawe Tapi uyo ana sing gete ben aku nggo mlaku maju. Deng deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni. Jas. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Nek deng dut. Ayo. Lah kuwi kae. Yo. Tresnawati. Waduh. Digawe uyo Tresnawati digawe uyo Uyo Narendra Satria ing Madukara Satria ing Madukara Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang dienggo iki. Ora lho. Bang ora ono Mbak Tatin piye mau gerane? Ono ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Lagune warna-warna nganu gerakan Anggo iki tergantung lagu. Iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Oh, situ diganti Tresno Tutik ngono ora. Isa. Nah, Tutik. Mas
iki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabnya piye? Karena mengangguk-angguk. Lagi angger isu ya do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Kok gagah. Aku kepengin ngerti ya. Ora lho, angguk iki carane kula Praga, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya alang. Ya itu sedikit aja ya. Oh, kepinteran kok diimit-imit. Tapi lho kowe kok kocok. Aku harus dadi tenan ning aku kacamata kuwi to, Beta. Wah, anggoe ngangge dadi to kaya. Iya. Dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono ya. Lho, udah gulu. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit-iritan. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok nggawe kacamata sebabnya apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasanya malah tak cepot kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Kalau mau dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Oh, kaos kakiane putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yo. Yen ki raca-raca ngono ki jane lanang ya, Dok ya. Dulu memang lanang, terus perkembangan zaman jadi wedok. Sok ben ki ajar ono ki anggo. Iki. Waduh, iki cajari anggo kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki. Iki kowe mengguk wae ya. Anggo iki yo akeh ta ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki yo ono. Nek kuwi kobra, Baduy. Kan beda. Aku seneng aku. Lah iya Ya ajar Baduy barang, Mas. Apa? Ajar Baduy barang ono tarian. Piye Baduy piye? Ya. Aku lah omong aku biyen saiki wis lali. Enggak. Kok agar ngomong kok diyo-yo aku gur ngomong hormat sing ngene kok. Lah ya wong nek kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik kok saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. Leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti ki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah. Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate pedhot ning omahke. Oh, dan Tapi- sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti Nggih. ngersake sesideman. Oh, nggih. Monggo. So kapane to pethokne Mbak Tatin? Kita ini Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung anggung sampean. Wah ya. Aku nonton ki. Iya. Jenengan enggak ikut kok? Ora dijak. Ya teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Nah iya kowe. Lah lakone malah garing kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa rame lu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. aku ora bocah kok kari. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawan Mbak. Ayo Bawa bawa. kembawa. Wiwit maneh. Tung-tung apa? Tak kena dipalangke ya. Anderek sang pakai pria
Andrungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas. Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. Lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas. Kacang. Lah, Kok tekan kacang atung bareng. Kakang Mas. Kakang Mas. Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. Lah kene menapa kok mboten tresna kalian kula? Sebabipun menapa? Mboten no, Mbak. Kok mbak lho. Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. Dasare wong lanang kok nampik wong wedok iki dosa. Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu ya. Tresna menika jalaran saking kulino. Sopo sing ngomong? Kula. Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono detak aku wedi yo. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. Sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula? Kula lemu nggih sampun lemu, cantik nggih pun cantik. Ibarat Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. Manuke sapa? Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha kuwi arep nganu ora entuk iku piye takon manuke. Aja liyane manuk to, aku nek manuk iki kaya piye ngono lho. Ibaratnya aja manuk. Apa? Lho, Bu, mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sampeyan menyang kota Bendera terus kayang Batang Mas. Apa? Batang. Lah sapa mau kacang kleru batang kleru? Kakang. Kakang. Kakang sing wis dadi batang. Amin. Aja iki dienggo pepunden nek kaya. Pemuda padha ae, udan kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya. Surya sapa iki? Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Selendang kuning kang saking piye ta kok Ora tau nonton siswa kowe iki. Lah piye nek Siswa ngono ketoprak yo. Oh, terus aku nih? Wah, ngoyak. Oh, ngoyak. Aduh. Piye? Kaya tabrak troton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangan atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. Suara kurang apraman. Yen ning wasesa ngungrom. Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Astagfirullah. Sopo sing tak sandang. Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutukke sik yo. Kalau nekat ora. Lah kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen biyen. Ayo jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Ayo jengkang ora
iya liyane. Di delok. Delok. Ini Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak siram. Weh, Bar tak siram. Ayo kene. Kene sun pangku. Ya, ngene. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku beper coke rai. Lah ngendi aku ki arep lenggone ngendi? Aku tak jengkeng mbek mutukno kene. Kene. Ya. Rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku ndodok kok. Ih. raine nang dhuwur. Yo aku lho kok jarekmu lho marani ngumpeti kok. Ya bathi ireng kok. Maksude piye? Bathike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Kok sing titik? Kowe mau Apa? iki Antarjo. Kok iso antarja? Abus bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyu. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Kejaran opo piye tambah 5000 ini. Ora sudi. Picir ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene, raine. Sing ngepaske kowe lho. Apa? Lho kok aku kene iki ora munggah mudhun. Lho delon. Lho pas dhewe ta. Wah, Ya, Reng. salahke lho. Wong pancen patrape ora tau nonton Pergi Wong Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning nun sewu lek pas jengkeng ngene nun sewu jenengan pas suryane ngedepe rono ora kok rono. Paneman. Lah. Ya wis lek angel dilik nih Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti yen dosa niku mung rezeki. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrengkom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ya tak selentik emang. Apa lagi dong? Angung rom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apa ndok kowe dhewe? Aku malah Coba. Tekan ngendi to kono ngono? Angungrom. Angung rom marang bendara. Tiasulestia pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no sesideman Becik lara mata. patenana Coba. luwi becik patenana timbang pisan
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut kerengu bareng karo Nduk Winong ya, Nduk. Nah, ayo wah nyongis omiru Oh, tebak ini dhewe iki. kan mau makan gaji buta lo ya. Santai malah rati Nah, toke. wih. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wongso Subagyo Tulungagung nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isen ning apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki caluru iki dipangan semuanya rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah kudu wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng kemawon, monggo gemene wekdal nggih. Tindak nang. Sajak ikatan rengu enten amaniku dene sampun temu. Ayo ki Mas. Sampun
gangsaran to. Suwe gropak kok gangsaran piye? Tak dung leng tak dung tak. Yang mlebune nganggo malah kuwi marepe. Kreasi iki Krayong jenenge iki Bambang ini pengrawite pajake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Wis sekolahan sedanten. Heeh, kuwi si Taslim ki yo. Guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wiraswara. Wiraswara. Nggih. Iki apa do prai atau bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri. Mbak Elisa. Dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Pandalam ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih loh. Menjelang sepuh Apri. dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Niki wae nggih do chat tenggen apa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh ya teng YouTube tadi ana. Oh nggih. Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nang YouTube. Iki kok ana sing ngecet aku dalam ya ora mayang ngono. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lah sine kagungane Mbak Sukron lakon. Nggih. Tanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang sing sanggit. Lakon, ya banyolan kabeh Mbak Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekei bapak. Lah aku iki wewe apa ya tak sudone awakmu. Ya, Wong wewe sing apik ya tangan-tangan meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pon weweh dereng. Pon weweh dereng. Urusanku kuwi dudu urusanmu. Piye mah tubuhku tangan-tangan Wewe. Tangan kok aja nganti-ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekei sing kiwa ora ngerti ulen. Kuwi iki jo weweh nek. Bulani malah iki. Yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih. Mbak Tatin kalian Mas Gareng Gandeng Ponorogo niku adalah kota 1000 pondok pesantren. Nggih. Langkung biyen ugi ngaturaken salam sungkem dumateng para kiai pengasuh pondok pesantren Babil khusus ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar. Niku. Nggih, ingkang insyaallah benjang tanggal sekawan Juli menika kepareng wayangan dalam rangka milad Pondok Wali Songo. Elingno aku wis suwe lho ora ditimbali ning Ngabar. Ning Ngabar suwe ora ditimbali aku. Iki digolekne bintang tamu sing urung haji, bentang haji ngono lho. Oh, ngono. Berarti aku Justru aku arep ngetokke biyen kerep ditanggap ngono iso munggah haji. Oh, ngono. Iki pembuktian kudune. Nggih. Engko tak perjuangne. Aja mung perjuangan ya doa omahe Rama kok. tanggal 4 Juni nggih. Nggih, Pak. Oke, monggo sedaya Kok ini mulek mawon teng Ponorogo matur nuwun dumateng para warga masyarakat Ponorogo ingkang kepareng tresnani budaya. Nggih, khususnya Lah gandeng menika kathah pondok pesantren ngaturaken yang bernapaskan Islami. Karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suroto dalam lagunya Pepeling. Ya. Oke. Sing ngasto sapa iki? Kur. Ya Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak Ova, Mbak Tuti. Ayo, mau lungguh terus ora ngadeg blas. Sapa? Ayo, iki Wis mau libat. tak salon barang ning kene ora lungguh. Ayo. Nggih. Wah ke Walondo ke melu ngadeg. Nyopo. Rambutnya openi ya rambutnya abang. Lah iya. Monggo pepeling lajeng kemawon tak kuntak. Yuk. Allah
kasih sedaya waranggana Madangkara kadang-kadang pengrawit. Mas Gareng, Mbak Tatin ngaturaken panuwun awit panjenenganipun wonten lepat lan klentu nyuwun agunge samudra pangaksami. Doa yang terbaik untuk Pak Lurah dan juga warga masyarakat Kemiri, semoga dengan swadaya diniati ibadah insya Allah menjadikan berkah dan amanah untuk kita semuanya.